Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-istinja'u tawi iki iku bab martelake istinja'. Soal ma iku opal istinja utawi kangaran istinja. Jawab huwa utawi istinja iku ghuslu sabilaini, basuh dalan loro. Selain basuh bilma kelawan nganggo banyu sing tujuane li izalatil khariji krana ngilangake perkara kang metu minhuma saking dalan loro. Contone kalbauli kaya dene uyuh wal ghaibi lan tahe. Menika bab nerangaken istinja niki nggih uga rampe sarana manekane prakteke wong ajeng sesuci. Terus tengene organ kegiatane wong itu biasanya kan tetap mengeluarkan kotoran. Niku bagian daripada najis yang harus disuceni. Sing suci niku minangka syarat nalikane nglampahi salat kudu suci. Lan iki carane sing niki. Istinja niku ghuslu sabilaini bil ma'il izalatil khariji minhuma kal bauli wal ghaibi. Istinja inggih menika mbasuh dalan kalih kanthi banyu. Sing tujuane kanggo ngilangi barang sing metu saking dalan kalih niku wau. Niku istinja, jenenge istinja. Contone kaya dene uyuh, kaya dene tahi. Itu disuceni. Soal hal yajuzu al istinja'u bil hajari, hal yajuzu apa ta wenang apa istinja bil hajari kelawan nganggo watu. Jadi lek cara awak daerah mriki kan istinja niku saged diarani nganggo cewek nalikane nganggo banyu. Istinja iso diarani peper nalikane nganggo watu. Peper. Jawab ya juzu wenang apa istinja. Bisalah tati ajarin kelawan telu pira-pira watu. Hatta tazula sehingga ilang apa najasatu najise minal mahali saking panggonane najis. Apa wenang istinja nganggo watu? Jawab istinja nganggo watu iku oleh kanthi watu telu. Hatta tazula najasatu sehingga najis niku saged ical saking panggonan sekawit. Terus ngangge watu telu dioles-oleske jenenge peper niku wau nganti najis saged ilang saking dalan semula. Iki istinja. Terus enten teori niki ambak kangge ngilangi dalan sing napa bareng kang medal saking dalan ngarep kang dalan mburi. Nggih ingkang dipun wastani istinja niku wae. Lek nganggo banyu jenenge cewek utawa cawek ana kalane nganggo barang watu niku wau. Niku diarani peper. Furudul wudhu'i utawi iki iku bab nerangake pira-pira fardune wudhu. Soal kam iku pira furudul wudhu'i utawi pira-pira fardune wudhu. Jawab furudhu utawi pira-pira fardune wudhu iku sitatun ana 6. Pira fardune wudhu? Jawab furudhu sitatun fardune wudhu niku wonten 6. Alias 6 niki kudu dilakoni nalikane pas wudhu, tidak boleh lepas
tidak boleh ditinggalkan, kudu wonten tengene wudu nalikane pas wudu. Anapun ingkang dipun praktekaken saben dinten kaya biasane nika enten sing kaping 3, enten sing ngusap kuping, enten sing nika pun rangkaian rakitan saking para guru, saking para sepuh niku entek marai pun ngoten niku wau pun rakitan antarane fardu kalih sunnah. Nah, sing 6 niki tidak boleh tidak harus dilakukan pada saat wudu. Al awalu ta kang awal iku aniyatu niat indah ghuslil wajhi ing dalem nalikane mbasuh rai. Sing pertama niat ketika membasuh muka. Bareng masuh rai niku kudu wonten niat. Niat niku sing panggonane wonten ing ati. Asane utawi kang kaping pindho iku ghuslul wajhi mbasuh rai. Bareng mbasuh rai jerone niat. Asali sutai kang kaping 3 iku ghuslul yadaini mbasuh tangan loro ilal mirfaqani sartane sikut loro, tangan sak sikute. Arabi utai kang kaping 4 iku mashoba dzira sing ngusap sebagian sirah usarihi utawa rambute raos. Sing nomor 4 ngusap sebagian sirah utawa rambute nggih dipun wastani saged mewakili saking mbasuh sirah kala wau. Ngusap sirah kala wau. Al-khamisu ta kaping 5 iku ghuslu rijlaini mbasuh sikil loro ilal ka'baini sartane polok loro. Asadisu ta kaping 6 iku atartibu tertib utawa urut-urut. Niat mbasuh rai, mbasuh tangan loro, tekan sikut, ngusap sebagian sirah utawa rambute, mbasuh sikil loro sak poloke, terus yang terakhir tertib kudu urut. Niki fardune wudu. Tidak boleh meninggalkan pada saat wudu, meninggalkan 6 perkara ini tidak boleh. Soal kam sunanul wudu lan iki sing sunah. Kam iku pira ta sunanul wudu utawi pira-pira kesunatane wudu. Jawab sunanuhu tai pira-pira kesunatane wudu iku katsiratun akeh banget. Minha iku setengah saking katsirah. Atasmiyatu utawi maca bismillah nalikane ajeng wudu maca bismillahirrahmanirrahim. Kecuali nggih niki dipun sempelaken. Kecuali ketika saat wudu umpamane wudune niku tengene kamar mandi napa-napa niki cukup dibatin mawon, mboten dah membaca bismillah dibatin mawon. Bismillah dibatin mawon. Niku sehetuk faedah zikir. Krana napa tidak layak nalikane tengene kamar mandi. Ngoten biasane kan sok pipis mandi sekalian selange nang kono. Nah, niku wudu sisan. Iki kurang patut nalikane membaca bismillah asma Allah niku dipun sebut wonten ing mriku. Batin wa ghuslul kafaini nomor loro wa ghuslul kafaini lan basuh epek-epek loro oleh basuh qabla idkhalihi ma ing dalem sadurunge manjingake kafaini al ina ing wadah banyu sing nomor loro basuh epek-epek dikumbahke epek-epeke sebelum epek-epeke digunakake nencen tengene jeding napa-napa berarti nggih sadurunge iki lebokne terus dienggo raup dienggo mbasuh rai utawa tengene panturan saderenge dipun gunakaken niku epek-epeke dikumbah sik jojo bareng ngurek sambel kena raine dadi panas kabeh
Wasiwaku nomor 3 wasiwaku lan nganggo siwak. Wal madmadatu lan kaping 4 kekemu. Wal istingsyak lan nomor 5 ngisep banyu marang irung. Iki sunah. Wa mashu jami'i ra'si lan ngusap sekabehane sirah. Ngusap sekabehane sirah. Sing inggil kalau wau ngusap sebagian niku hukume wajib, lan iki cara sampean kabeh ni ngoten wis masuk kabeh. Entuk sunah entuk wajib. Pamasul udhunai lan ngusap kuping loro. Zahirihi mayun jabani udhunaini wa batinihi malan juruni udhunaini. Sing nomor 7 ngusap kuping loro. Yun jabani yun juruni tusap. Wa takhlilul lihiyati lan nyelan-nyelani jenggot al-kathifati kang ketel. Lek jenggote ketel sunah diselan-selani. Betne saking ngisor. Ketol niku dengan ukuran cara wong nang ngarepe niku ningali ngadep-adepan rai, wong ngadep-adepan niku ningali daginge kulite niku mboten ketok, saking ketele niku diarani ketol. Nganti daginge kulite nggon thukul niku mboten ketok. Nek rambuté jenggote nggur 11 ngono ya jah semerawang, jadi nggih di mboten sunah takhlil. Wa takhlilu ashabin yadaini lan nomor 9 nyelan-nyelani pira-pira drijine tangan loro. Wa rijlaini lan pira-pira drijine sikil loro. Driji tangan, driji sikil disela-selani. Ngangge jari-jari. Wa taqdimul yumna alal yusra wa taqdimul yumna lan nomor 10 dhisikake anggota tengen alal yusra ngerekake anggota kiwa niki sing nomor 10 dhisike anggota tengen ngerekke sing kiwa. Tangan enek kanan enek kiri, sikil enek kanan enek kiri, bahkan kuping niku enek kanan enek kiri. Lah nek rai niku ampun. Nek rai niku gak ana rai kanan rai kiri mboten enten. Rai yo tos situk. Rai sing bagian kanan bagian kiri mboten, rai cuma satu. Di cara mbasuh rai niku ya kaoleh separo-separo. Wa taslisu lan nomor 11 ngaping teloni diping teloni kemu ping 3 lan nggih sak mengandhap. Wal muwalatu lan nomor 12 nuli-nuli. Wa doa lan nomor 13 ndonga badahu ing dalem sause wudu bar wudu ndonga. Bismika Allahumma ij'alni minat ta'abin wa ij'alni minal mutatahhirin wa ij'alni min ibadika sholihin. Aja nganti mboten kober diusahane kober bar wudu arep ndonga samune kok nganti gak kober. Soal kam nawaqidul wudu ikam iku pira nawaqidul wudu utahe pira-pira perkara kang ngrusak wudu utawa kang batalake wudu. Wudu niku saged batal kanthi niki jawab nawaqidul wudu utahe pira-pira perkara kang ngrusak wudu iku khamsatun ana 5. Al khariju nomor 1 perkara kang metu min ahadi sambilaini saking salah suwijine dalan loro. Dalan ngarep ya dalan mburi. Kok ana barang sing metu batal wudune. Anaumu nomor 2 turu kairu makinin kang ora netepake maknadahu ing bokonge wong. Minal ardi saking bumi diturune sing niki sing dimaksud niku turune wong sing linggih. Wong sing linggih yang tidak menggerakkan pantatnya. Tidak selain linggih lah niki bermasalah. Dimaksud annaumu ghairu mumakin maq'atahu minal ardi niki turu ne wong sing linggih
sing ora ngobahne pantate saking panggonan lungguhe. Niki mboten batalke, sak liyane niku bermasalah. Nomor loro zawalul aqli, zawalul aqli nomor telu ilangi akal. Oleh ilang bisukrin sebab mendem au jununin utawa edan au ikhmain utawa ayanan batalke wudu. Lamsul mar'ati nomor papat ngepok wong wadon al ajnabiyati kang liya, ngepok wong wadon sing liya, sing ngepok niku bersentuhan kulit yang tidak memakai satir, mboten enten aling-alingi. Masu farjil insani nomor 5 demek farjine menungso oleh demek dibatin kafi kelawan jerone epek-epek. Demek farjine menungso kanthi batine epek-epek. Kelemben pas tunggal pun diterangake mbuh niku nggone dhewe utawa liyane. Soal ma makruhatul wudu'i, ma makruhatul wudu'i, ma iku apa makruhatul wudu'i tae pira-pira perkara makruhe wudu. Perkara sing dimakruhne tenggene wudu niku napa mawon? Jawab al israfu nomor 1 luwian fil ma'i ing dalem banyu. Jawab al israfu yaiku leluwian fil ma'i ing dalem gunakake banyu. Berlebihan menggunakan air. Wa takalumu lan guneman bi ghairi zikri kelawan saliyane zikir nalikane pas wudu ngomong barang sing saliyane zikir. Jagungan bi kancane. Ngomong sing saliyane zikir makruh. Makruh niku lek cara dilakoni ya ora oleh dosa tapi cara ditinggalke oleh ganjaran. Mending ditinggalke barang ngoten-ngoten. Pun entuk ganjaran. Wal isti'anatu lan amrih pitulung alaihi ing atase wudu bi akhara kelawan wong liya nalikane wudu makruh njaluk tulung karo wong liya konjikane sibuk napa-napa. Kon ngosokke nalikane pas wudu makruh njaluk tulung kalih wong liya. Soal maladhi yahrumu alal muhtisi hadasan asghar ma iku apa alladhi utai perkara yahrumu kang haram apa alladhi alal muhtisi ing atase wong kang hadas hadasan kelawan hadas asghar kang cilik. Apa saja yang haram bagi muhtis orang yang hadas kecil haram melakukan apa saja. Napa sing diharamke gak oleh. Jawab yahrumu alaihi, yahrumu haram alaihi ing atase muhdis. Wong sing hadas cilik niku haram niki. Yahrumu haram alaihi ing atase muhdis apa sholatu siji salat, mbah salat fardhu, salat sunah, salat jenazah, salat napa. Niku mboten sekedar makruh tapi haram, cara nekat haram. As-sholatu siji sholat. Wa tawafu nomor loro tawaf. Pamasul mushaf lan nomor 3 demek mushaf. Mushaf niku napa-napa mawon sing enten tulisane ayat-ayat Al-Qur'an iku mushaf. Mboten kudu Quran sak glondong mboten. Termasuk pamane blabak nek tulisane ngoten tulisan ayat-ayat Al-Qur'an apa kertas sak lembar enten tulisane ayat Al-Qur'an dan lain sebagainya. Wa hamluhu lan gawa mushaf. Demek ya ora oleh, nggawa ya ora oleh. Haram niku lek ditindakne oleh dosa,
Tapi lah ditinggal oleh ganjaran. Jadi kanggo wong sing hadas cilik niku mboten oleh nindakne salat, nindakne thawaf, demek mushaf, napa melih nggawa mushaf. Iki pun dimulai saking fardhu sunnah nganti tekan makruhe, nganti tekan sing batalke wudu, bahkan nganti tekan napa mawon sing diharamke kanggo wong sing hadas. Ngene jus kalih niki pun diterangke danten munggah saking jus setunggal nika sik wungkul niki pun diperlebar malih. Katen mugi-mugi manfaat lan saged dipahami. Kita tutup kanthi alhamdulillahirabbil alamin wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.